nulungi lelembut babaran. Sawijining dukun bayi ing dusun Jogobatan duwe pengalaman misteri, yaiku wis nate dijaluki tulung lelembut sing arep babaran. Ceritane mangkene. Dina iku beneri malem Selasa Kliwon, udakara ing taun 1980-an. Udane lagi wae terang nalika keprungu lawange didodhok pawongan saka njaba. Mbah Prenjak, arane dukun bayi iku gage-gage ngingakake lawang. Rumangsane bocah-bocah cilik tanggane sing biasane ngancani dheweke wis padha teka. Awit saben wayah sore Mbah Prenjak mesti dikancani bocah-bocah cilik sing padha sinau ana ngomahe. Nanging nganti Mbah Prenjak mau anggone ngenteni nganti keturon ana amben, jebul siji-sijia durung ana sing teka. Kamangka Mbah Prenjak kaya adat saben wis nyawisake cemilan dalah sega jangan saklawuhe kanggo nyegah lek anggone padha sinau. Utawa miturut panyangkane sing ndodhok-ndodhok lawang kasebut bojone sing wis 2 minggu lelungan menyang nggone omahe putune Jakarta. Mula kanthi jrantalan anggone mlaku ngengakake lawang mau. Selak ora sronto kepingin enggal ngerti kabare anak putune ana Jakarta. Nalika lawang mau diengakake, mak jegagik. Mbah Prenjak sajak kaget. Jebul sing teka dudu bocah-bocah cilik tanggane utawa bojone sing mentas lelungan menyang Jakarta. Nanging sawijining wanita ayu. Kanthi sopan wanita ayu kasebut banjur matur marang Mbah Prenjak. Pampriye ngajak Mbah Prenjak menyang omahe. Jare wetenge wis slemat-slemet krasa arep babaran. Nalika semono durung akeh sing pasang listrik. Semono uga omahe Mbah Prenjak. Ing wayah bengi mung nganggo dian sentir cacah loro. Sing siji diselehake ana cagak ngarep lawang njaba. Dene sing sijine diselehake ana ing meja njero. Mula Mbah Prenjak ora bisa namatake pasuryane wanita ayu kasebut kanthi cetha. Awit wanita ayu mau nalika diaturi pinarak mlebu ora gelem. Jare dheweke kepengin babaran ana ngomahe wae. Wanita ayu mau ngajak Mbah Prenjak supaya cekak-ceket. Kanthi grantalan Mbah Prenjak banjur njupuk kotak cilik isi piranti kanggo tetulung. Selak mesakake wanita ayu mau sing sajak wis kelaran. Kok boten utusan kemawon to, Nduk? Garwane teng pundi? Pitakone Mbah Prenjak karo mlaku ngetutake wanita ayu kasebut. Nek pun kraos, mbok babaran teng mriki mawon. Kandhane Mbah Prenjak. Mboten, Mbah. Wanita ayu kasebut semaur cekak karo isih ngelus-elus perangan wetenge. Rada aneh pancen. Jare meh arep babaran. Lah kok arep babaran wae dadak ngajak Mbah Prenjak mulih menyang omahe. Ora gelem babaran ana ngomahe Mbah Prenjak wae. Wanita ayu mau ora sugih gunem.
Sak dalan-dalan anane mung meneng. Yen ora dijak ngomong, déning Mbah Prenjak ora ngomong. Lakune rekat banget. Ngerti-ngerti wis tekan ngomahe sing gedhe magrong-magrong lan lampune neon kencar-kencar padhang banget. Banjur wanita ayu mau ngajak mlebu menyang kamare sing uga resik, gilar lan edipeni. Jare dheweke ana ngomah ijen. Bojone lagi nyambut gawe ana Semarang lan wis suwe ora mulih. Mula atine Mbah Prenjak trenyuh banget. Mesake marang wanita ayu sing jebul wong sugih kasebut. Ketara banget menawa dheweke wong sugih. Lagi weruh kahanane omahe wae wis blereng. Apa maneh weruh isen-isene omah sing kabeh sarwa becik. Nami kula Sasminah, Mbah. Kula panjenengan tulungi. Weteng kula sampun kraos slemet-slemet. Mbok menawi sampun wayahipun babaran. Kandhane wanita ayu sing jare jenenge Sasminah mau. Mbah Prenjak gage-gage mriksa wetenge. Lan durung nganti rampung anggone mriksa, wanita ayu kasebut wis nglairake ponang jabang bayi kanthi lancar lan slamet. Bayi kasebut rupane ayu, memper ibune. Awake wewek, lucu lan nyenengake. Nalika didusi lan digendong dening Mbah Prenjak, bola-bali bayi kasebut pijer angop lan mripate ketap-ketip kaya kepengin mbagekake marang Mbah Prenjak. Gandeng wis rampung anggone tetulung, Mbah Prenjak banjur pamitan mulih. Ora lali wanita ayu kasebut ngulungi dhuwit kanggo sangu mulih lan ngaturake panuwun marang Mbah Prenjak. Wanita ayu kasebut uga weling menawa sok kemis bengi dheweke diaturi mara menyang omahe Sasminah mau supaya dadah bayine. Nalika mulih saka ngomahe Sasminah, atine Mbah Prenjak rada gumun. Ing atase tetaunan manggon ana ngomahe, lagi sepisan iki weruh ana sawijining wanita ayu sing saiki lagi ana ngomah kijenan. Gek sing lanang mau jenenge sapa? Kok Mbah Prenjak durung nate tepung. Dadi dukun bayi wetara wis 20 taunan, lah kok durung nate mlebu utawa ngambah menyang desa kasebut. Ampun, Mbah. Konduripun nderekaken sugeng. Sing atos-atos nggih, Mbah. Marginipun lempeng mangetan. Sampun ngantos menggok nggih, Mbah. Welinge Sasminah nalika ngulungi dhuwit puluhan ewon selembar mau. Mula Mbah Prenjak uga manut marang welinge wanita ayu kasebut. Nanging saeba kagete. Nalika ing tengah dalan ana wong sing lagi ronda ngluruhi dheweke. Saking tindak pundi, Mbah? Kok piyambakan mawon? Anu Mas, saking dalemipun Nduk Sasminah nulungi anggenipun babaran. Mbah Prenjak semaur kanthi grapyak semanak. Nanging wong sing lagi ronda kasebut malah gumun nalika krungu tembunge Mbah Prenjak mau. Dheweke sepisan maneh takon marang Mbah Prenjak. Saking daleme sinten, Mbah? Sasminah. Nggih, Mas. Daleme lempeng kilen piyambak. Mbah Prenjak semaur maneh. Mbah Prenjak karo pawongan sing ronda mau malah ngajak omong-omongan ngenani Sasminah.
Kanca-kancane sing padha rondha uga padha teka lan ngrungokake anggone padha omong-omongan mau. Wusanane Mbah Prenjak lagi mudeng menawa sing mentas ditulungi babaran mau Sasminah sing tilar donya lagi 10 dina kepungkur. Sasminah pancen wong neka utawa pindahan saka Semarang. Dheweke malah isih tangga cerake wong sing lagi rondha mau. Bojone Sasminah nyambut gawe ana Semarang. Dene dheweke ditinggal ijen ana ngomahe sing anyar. Nalika tilar donya mbiyen dheweke ngandhek gedhe udakara umure kandhutan wis ngancik 9 sasi. Anggone tilar donya mau jalaran penyakit asmane kumat lan darah tinggi. Ing kahanan kritis kasebut nyawane Sasminah ora ketututan. Nalika sawijining bidan teka nambani. Nalika bojone Sasminah mau dikabari, dheweke pasrah marang sing gawe urip menawa bojo sing ditresnani tilar donya. Emane durung sida nglairake si ponang jabang bayi. Mula Sasminah sing tilar donya ing kahanan ngandhek gedhe mau banjur disarekake ana ing pemakaman umum Dusun Jangkrikan. Tangga adoh kelawan Dusun Jagabatan, dusune Mbah Prenjak. Bareng dipikir-pikir pancen bener menawa Sasminah mentas babaran. Awit nalika dikubur mbiyen kandhutane wis 9 sasi. Pancen aneh. Mangkono kandhane Mbah Prenjak karo lenger-lenger ana cakruk. Sawise diaturi wedang teh panas, Mbah Prenjak banjur dieterake mulih dening wong sing lagi rondha mau. Kabar ngenani sawijining dukun bayi sing mentas nulungi lelembut babaran dadi sumebar tekan ngendi-endi. Dina iku malem Jemuah. 2 dina sakwise prastawa aneh mau. Wong sing padha rondha sajak minggrang-minggring nalika keliling desa. Awit dinane malem Jemuah. Wedi menawa krungu swara tangis bayi saka kuburane Sasminah. Jare kandha tangga-tanggane akeh sing krungu swara tangis bayi ing wayah bengi. Mbok menawa bayine Sasminah lagi rewel lan nyuwun disusoni ibune. Sasminah, muga-muga arwahmu enggal entuk panggonan sing becik. Rilakno anakmu, mesake ngger bayimu. Tandane Mbah Prenjak nalika cerita pengalamane anehe marang penulis durung suwe iki. Bab jeneng lan panggonan sengaja disingklonake.